Tanda-tanda arep riyaya. Siji, masjid musola tambah sepi. Mergo padha ganti pindah ning mall, toko klambi, toko sandal, toko jajan. Padahal tamune ra ono sing takok, klambimu anyar, sendalmu anyar, yo apa ora? Loro, padha memeti golek ijol duit anyar. Padahal nyangoni duit lawas ya ora popo. Sing penting atusan 5. Telu, lomba resik-resik omah. Mulai gendeng, blandar, wuwong, jendela, lawang. Padahal tamune yo ora arep menek blandar, munggah jendela, munggah genteng. Ngono iku lho ngetarani. Nek omahe diresiki mung setahun pisan. Papat, padha ngumbah mobil montor nganti kinclong. Padahal montore mobile ora oleh mlebu omahe wong sing mbok tamoni. 5, tuku toples anyar sing bening sing apik berkilau. Padahal yo ngerti dhewe jajan sak meja isine kerupuk kabeh. 6, emak-emak padha rebonding, bapak-bapak padha nyukur brengos sak rambute. 7, wis terusno dhewe cangkemku ngoceh nganti pegelen.